saking Pak Aman. Wah, dalan kerawan tamu lagi. Anjir, kerawan iki, Mas. Sugeng dalu Mbak Tumbuk. Sugeng dalu. Akhirnya mugi-mugi Pak Guyuban Ikatan Keluarga Sinen tansah rembaka buluk-buluk. Lah kok jenengan rambut tunduk ta jenengan? Lah nggih wis dalang jenengan kula nggih. Jan. Wah, pokoknya semangat ya lagi. Semangat Mas Karis, sampun nggih. Banyak badhe nambahi. Astagfirullahaladzim, matur Pak. Jenengan dene.